maruta saking Gudha Sang Kurukula yen tanamu tusa Sang Sri dudu karepe dhewe Duratmaka kowe wanu aku Anom Trigangga kowe sapa aku Raden Hanuman ya Senggana yen kepengin slamet nyawamu ayo balekno Kendhaga Kencana yen kowe ngeman karo jiwaragamu ora ana kethek kawulane Sri Rama kang cruntangan kaya patrapmu cetha yen to panjalamane mungsuh ayo yen kowe njaluk baline Kendhaga Kencana iso nglangkai bangke kubu arep nyoba kelawan Hanuman cobanen Lajengipun Anom Trigangga kabujung dening Sang Anoman. Ing cipta Anom Trigangga nedya wangsa nyemplung telenging samudra nanging sigra jinangkah kan Sang Anoman dadosaken tebah Anom Trigangga. Ayo karep mlayu nyandi kuwi. Karep mlayu nyandi. Terus malane ngrat nyemplung nyang segara. Nyemplung segara ya bakal tak cemplungi. Ngisiri-siri wani dadi maling. Kena apa ora wani mati. Ayo aja takon dosa. Kuwi gawe gegereng sanggrahan Sulagiri kalau mata poteng-poteng dipakaring gagak. Nang kono akarya gara-gara jroning samudra. Nang kono sigra jumedhul dewaning mina niki Sang Hyang Baruna. Wilahing mangerta mala sidam sekaring bawana langgeng Raden Senggana mangke rumiyin Raden sampun daya-daya jengandika badhe merjaya kelawan mangke mindak paduka kecalan Raden kula aturi enget menika turas paduka Raden mangko dhisik kowe kuwi sapa kula menika dewaning mina ngisut yamadane kula Sang Hyang Baruna. Anom Trigangga menika turasipun Raden Hanuman inggih putra paduka piyambak.
Mangkir biyen. Salebetipun kula menika ngawula kelawan Sri Rama kula dereng nate mengku garwa. Inggih, kula ngertos namung panjenengan kedah ngakeni rikala wonten lampahan Anoman Duta paduka pepanggihan kaliyan Dewi Trijatha. Rikala semanten paduka Raden Anoman kasmaran kelawan Dewi Trijatha nanging paduka mboten kawedhar raos sing penggalih. Rikala semananing kama paduka kurut lajeng panjenengan bucal wonten telenging samudra nalika panjenengan wangsul dumateng pesanggrahan palengganipun Sri Rama. Enten menapa boten? Inggih, kasinggihan. Nah, rikala semanten punan kama panjenengan bucal wonten telenging samudra. Lajeng kula ingkang nampi sasampunipun mekaten lajeng kula gula mentah kula puja ical wujuding kama wujud dados wanara seta menika kula paringi tetenger Anom Trigangga jalaran paduka rumiyin kasmaran kaliyan Dewi Trijatha. Asma kalih kula dadosaken setunggal. Anom menika saking paduka Sang Anoman, Trigangga menika saking Dewi Trijatha. Nanipun Raden Anoman nggih kula aturi ngakeni mangke paduka mindhak dosa Raden. Aduh, pukulnya sembahan kula mboten nyana bilih menika anak kula piyambak. Inggih, Trigangga wonten dawuh Kanjeng Hyang ngerti ya nggih kowe ngabekti ya sejatine wong atuwamu sing bener kuwi ya Raden Anoman iki. Waduh menika tiyang sepuh kula. Iya aduh Rama. Kanjeng Rama jimat sembahan kula Rama pepunden kula kapejawara sendika ndherek menawi ingkang mejahi paduka Kanjeng Rama. Ora ana tembung sagalak-galakaning macan ora ana macan kalu mangsa marang gogore mongko kuwi macan apa meneh aku iki menungso. Sit kedunungan rasa lawan rumangsa ora bakal aku tegel kelawan sira. Kepriye wiwit mula bukane kok nganti kowe kesasar lakumu. Inggih, persajen kemawon Rama. Nalika aku medal saking telenging samudra kelawan Sunggiring Narendra. Inggih menika Narendra Giricala, Dipati Topeng Gangsa inggih Dipati Bubis. Lajeng kula dipun aken putra. Rene kula menika dereng ngertos pramila kula nggih manut kemawon. Malah kula dipun suwitaken kaliyan Nata Ngalengka Prabu Rahwana. Mengkono. Nggih, kula kadhawa nyidra kelawan Sri Rama Wijaya. Lajeng kula kados pundi tumindak kula ingkang mekaten kala wau Rama. Wis ora dadi ngapa jer kowe gelem ngakoni kabeh karuputan. Mengko pun Rama sing bakal nyuwunake aksama. Inggih Rama. Nanging besok kowe kudu gelem tak todhi. Kowe kudu gelem tak todhi, kowe kudu iso melehake wong sing gawe mawa cintra kamu. Upamane yen neng pengamuke Dipati Bubis, kowe kudu wani ngajangi. Inggih Rama. Alih sakit ageng dumuganipun pejah anggen kula badhe ngabekti kaliyan paduka Kanjeng Rama sarta pepunden kula Sri Rama Wijaya. Iya, kula nyuwun tambahing berkah pangestu. Inggih, iki kanthi tambahing kula warga kadang wanara saya amimbu kasantosan Raden. Upaya sinipi jojo bang mawingo-wingo netra kocak ngundarandir batalah duduk karepe dhewe bola bali jenenge kethek kowe munyuk pedes ora ngerti marang labuh labete kalian cilik tak leliting tak mokake jebul saiki balik tinggal melu karo pekundane mungsuh dadi kekeseti Rama Wijaya. Ndi Anom Trigangga, ayo iki Dipati Topeng Gangsa Dipati Bubis yen perlu ratumu kon mrene. Wah.
Sana Trikonggo ono paran kowe kethek sonate marang Labuhan kowe nalika semprot muktekake ana Praja Giricala kowe wis rumangsa mukti rumangsa mulya saiki kowe minggat aku ngerti kowe muktekake aku jalaran kowe ngemu pamrih barep ngedu antarane bangsaku ya Wanara ya ngono apa ora nabuk nyilih tangan kowe ayo saiki dipati bubis aku apa kowe sing kudu dadi tumbaling palagan wah lah lemah nek idah melotot nyawamu Penggedene kethek so Narpati Sugriwa kowe sapa Dipati Topeng Gangsaya ratu mungkon mrene maju para wah pandeng geseng raimu kowe wah wah ayo Prabu Rama Wijaya sabalamu maju rene yen maju bareng aja meneh kok bangsane menungso wit-witan sing gedhe tak pandeng mrene kobong ayo waspadano wah Raden Anoman wonten dawuh Paduka sampun priksa menapa dereng menika sinten menika Narendra Giricala Dipati Topeng Gangsa inggih Dipati Bubis menika nggih sak paguron kaliyan Kakang Rahwana iki menika nggadahi daya linangkung mila dipun parapi Topeng Gangsa nyuwun pangapunten menika nggadahi kasekten dumunung wonten netra netranipun kekalih menika nggadahi daya benter menawi kangge mandeng tapuking netra kaliyan soroting srengenge mila piyambakipun purun maju perang menawi wanci siang Cobi mangke menawi punika mangke sampun boten kedayan soroting surya nggih boten mantun Bandayuda oh mekaten inggih menawi wanci rina menapa malih menawi bedhug tengange wah menika galak-galipun Topeng Gangsa sampun malih kok manungsa sebasanipun gunung dipun pandang lebur luluh kekayon lebur dados awu namung ngaten Raden menika inggih wonten pengapesanipun lajeng kados pundi cobi Raden panjenenganipun Raden Senggana kulos kaca gedhah ingkang tasih wonten rasanipun iya mangke kangge ngawekani sarta kangge nrenggalangi pengamuhipun Dipati Topeng Gangsa oh nggih nggih badhe kula istahaken kula semanggaken Raden
Wah, kethek putih. Aduhan kowe. Dasar para nyata sapa kowe? Dipati Topeng Gongso ya Dipati Bukbis. Ayo, Rama Wijaya kon katuri tanding karo aku. Ayo, Anoman, ayo nono. Wah, lakon wae. Ayo. Ayo. Ucapan carita kayata mangkono nalika semana Dipati Bukbis dhateng Anggraita kalamun ing mriku den pasangi kaca ingkang mawi rasa Anoman wis oncat ing mriku wonten nginggil ingkang ketiga wonten lebeting kaca pinandheng kelawan kasektene Sang Adipati Topeng Gongso danguning dangu bentering kang kaca bledhos sami sakala kaca pecah napuk wedanane Topeng Gongso ajur mumur sami sakala. Woi. Prabu Nandhawu kauningana sainggil-inggiling kalangkungan menika tartamtu wonten ingkang ngungkuli mansa menika boten saged sampurna. Inggih kula pitados menapa maring nggadahi kasekten nggadahi kadigdayan boten linambaran manah ingkang suci kasektene digul-gulake kanggo ngasake kaprawuran nggo nyukup diri pribadi mboten wana gesangipun Raden mekaten inggih kirang menapa Dipati Topeng Gongso menika mondene purun ngombyongi tiyang Angkara Murka nadyan to Kakang Prabu Rahwana menika kadang kula paripaksa kula boten saged ngombyongi tiyang ing mambek Angkara Murka inggih Raden semoga boten pun dipun penggalih Senggono wonten timbal sapa yektine ingkang gawe untran-untran ana pesanggrahan Swelagiri inggih waleh-waleh menapa sinuwun menika wonten Manara Seta ingkang mirip kados kula menika anak kula pun Anom Trigangga lho kuwi putramu lho inggih sinuwun rikalanipun kula dinutur lawan paduka ingkang sinuwun manjing wonten negari Ngalengka rikala semanten mila sinuwun kula ingkang nyuwunaken lubering samudra pangaksami dhumateng anak kula pun Anom Trigangga upami wonten kalepatanipun kula kemawon ingkang badhe nampi pidana saking paduka sinuwun Anoman ora ana ceceking tiyas ingsun bakal paring duka kelawan Anom Trigangga jalaran Anom Trigangga nalika semana durung dungkap sarta durung mangerteni lereking lelakon kang sejatine malah kapara jeneng ingsun suka gembira ya sabab tambahing kulawarga Trigangga wonten timbalan iki ngadhawuh sinuwun sira kumpul kelawan wong atuwanira sadang kadangira para wanara muga-muga amembuhi kasantosaning para kadang wanara ingkang satemah bakal bisa ngilangi Angkara Murka ya kuwi sirah Wanaraja